Suko parisuko saking berkah alitun cekap semanten tertamtu milai sonten kalau kathah kalepatan sakiranganipun. Kula minangka sulih sariro saking berkah alitun nyuwun pangapunten sedaya kalepatan. Matur sembah nuwun dumateng kru Prima Nada Sound System ugi Sion Production ingkang saking nengir. Mugi saged pinanggih wonten sanes papan ugi sanes wekdal. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, berjiwa. Malaysia.